wong kang nandang guyung mangan ra doyan rajena dolan ning omah bingung mung kudu tuku sumo ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru klopo muda leganono gonku nandang pronto witeng pari dimen mari gonku lara ati aduh nyawa duh kusumo ora krasa apa pancen tega balung janur paring usada mringkak nandang uyung lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan rajena dolan sumo ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru klopo leganono gonku
apa pancen tega mbok balung ganung paring usada mringkang nadam kuyo
Nduk wong ayu. Dalem kan. Iki kalecaken bawa keleresan kerawan Bapak Yanto saking tlatah Sragen Jawa Tengah. Tak tunggu sliramu rawuh jamba bingung gawe tangis kang kebakde donga mung sliramu kang tak pilih tak pilih dunya akhirat. Lah nek niki mengke Mas Bagong sak Pripun Pak Yanto? Kula aturi mengke kula ya Allah ya Rabbi setunggal kali tiga amin. Amin ngaten nggih. Nadane ji nggih. Oh nggih. Ya Allah ya Rabbi setunggal kali tiga amin. Ora kencan Nggih. Sragen karo Cilegon. Cilegon. Padha. Amin tegese muga-muga Gusti Allah ngabul Ngijabahi ngabulaken nggih. Terus niki pun langgamaken napa ndangdutaken mboten napa-napa nggih. Sragen ki mboten napa-napa. Nggih, pun monggo kersa Pak Yanto. Sampun wanci kan. Nggih. Ya. Langsung Sragenan gak apa-apa. Mas Sing gedhe pangapuramu Mas Pakujan jejantung aku sampun wajib rugi dosane kalawan garwaku Campur sari ana Cilegon kok penake karo Jawa kuwi padha. Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Aku kok apa ijo apa ora? Pak Yanto. Dos pundi, Pak? Niki estu to ngendikane jenengan niku. Pripun? Estu. Ya tenan. Loh. Padake. Niki mboten bohong. Ora, iki ora hoax, iki tenan. Ning aku kok kaya ra yakin ning ngendikane Pak Yanto ki Bud tenan iki. Gur bombong aku kowe tak kanca. Bagong, Tole. Nunggu sang penak sing penting 50 eding. Nggih. Dereng kula ijolke niku kum. Mendah boy.
Joko Suroso Jakarta. Oh niki saking Jakarta. Jakarta ada. Ya Allah, Priok jauh-jauh nggih ada. Pak. Serang Tangerang. Anjir, ditenggo mangke lagune napa nggih Pak? Iya asline ya Wanatala kono. Nggih. Nggih, umangkan Sragen ya Pak Yanto. Sragen. Nggih. Mindah boyo. Ya. Terus lair tur bisa kuwat weson. Ya. Dole Bagong. Nun. Kegarane wong akrami Paiwitane wong omah-omah. dudu bondo dudu rupa. Yes, niki sing kula tenggo. Dudu bondo dudu rupa. Elek ya payik ya, Mas. Among ati pawi tane Among ati sing dadi pawitane padha senenge. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung tan kena tinumbas arto langsung Sragen Mas nggih. Iya. Sakabehing daan tepi aku tansah gonjang ino ing bodoran sono Nduk nih Mas, monggo didampingi Mbak Kagum, Mbak Adino. Nduk nih Mas, monggo didampingi Mbak Kagum, Mbak Adino. Nduk nih Mas, monggo didampingi Mbak Kagum, Mbak Adino. Pripun Mas Bagong? Nyuwun sewu nggih Mbah Sadina.
Ngetokne nek aku kowe sopan ya nduk ya. Budayane Jawa. Monggo, monggo. Ya akan timbang naping Rada pinarak maju mriki Mbakong nggih. Kagem keluarga Sragen ugi kang mijasaken Jakarta monggo. Mbok menawi rena penggalih badhe nderek kerengaken swasana resepsi agung Mas Guruh dan Mbak Dini ingkang badhe nderek beksan saged nyawiji wonten panggungan kula Banyumili. Jopling kerisik akan timbang Pak Arianto, si Bu Sumini, enggak, Mbak Nun. Mbak Nun ya Bu, berkaipun. Tujune raiku tak tutupi, ketok pengoke aku anggere ngene iki. Enak niki. Estu, kula pinanggih campur sari niki kula kritik duk rikala ten panggung rawi. Ah, niki pun enten ketingkatan Mas. Amin nggih.
Niki nembe 5 dina kok Kong berdiri. Budaya Sragen padha kali budaya Cilegon. Nggih, sembah nuwun. Angsal kula ngritik ampun kirang penggalih nggih. Saniki beda. Pun iso madake Sragen, budaya Sragen. Amin. Niki ra estu ta ngendikane Mbah Kong. Amin Estu, mangkal dadi penabuh. Nggih. Pendak-pendak kula pinanggih kula kritik. Niki Ampun kirang penggalih. sing ngendang niki Biai Sragen asli. Ya. Cangkir Matur nuwun nggih Mas nggih. Selek sore Mas yo. Masuk. Ayo. Ayo. Engken wong mewakili Mbah Joget Pak Bu. Monggo yang putih. Mbah Kong monggo. Pak Eko, Pak Eko. Putih joget. Joget monggo. Ayo ayo keluarga besar Sragen. Sesak mlebu Sragen. Nangis. Ayo ayo keluarga Sragen. Bisa kumpul. Umume Sragen pripun nih hae? Ya matuk cocok kuwi. Ojo Sun Rino. Campur sari
Kanca-kanca wingking mengke dawuhipun Pak Arianto dipun lebetaken kangening ngati. Ngoten nggih, Bu? Nggih, monggo. Bu. Ojo lali. Uga mono kemas janji-janjimu. Aku kang setya satu tak anteni Nganti saiki. Beda yo karepmu ora beda yo karepmu Rino wengi tak anti-anti. Aku tetep kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang bisa nabari. Ayo. Ya Allah. Hae ngono lho Mas. Hae. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku iki ra
Nduk, kok iki kerawan Bapak Joko saking Joko Budaya. Dibablasne lara asmara ya, Nduk. Nggih. Kanca-kanca, lara asmara mengke Pak Joko pundi Pak Joko Budaya. Oh nggih nggih, monggo mikipun Pak. Aja semalam wah bagus. Pak Joko, lara asmara. Monggo Pak Joko. Ya ayo. Iki kagungan Campursari Kondang lho Pun ning Jakarta. Pak Joko. Oh. Lah, ae. Aduh kok maning nalikane sepisan ketemu aneng kono kae kaya aneh Ya ayo. Muga Gusti tansah amarena. Asik dadi sono. Durung rampung mamake durung rampung. Mamane Iki durung rampung aja lungan dingin. mbae Mas Guru. Mbae? Mas Guru. Oh iya mbae manten kayak kowe ya. Mbae Oh, manten. iya. Mangga. Yang manten disit. Asal
Nyuwun sewu kagem Pak Arianto, ugi keluarga Pak Joko dan keluarga Sragen, ugi para tamu undangan. Setunggal lagu kasuwuk riyen Masku karono Sri Atmojo pengantin sampun paripurna anggenya ngagem busana kepareng daya badhe lenggah wonten ing dampar kencana kepareng nanti bersama tim wedding organizer akan memandu acara. Nyuwun sewu setunggal lagu Lor Asmara kasuwuk langur rumiyin. Monggo, Cong. Aku ngerti Eya eyo Ariko eling Ning janjimu hae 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 Aku bisa ngambani rasane kagem kadang sepuh telepon opini sepuh Eneng tawang ana lintang Mbak Put Dalem, ibarat iki Mas. Pak Arjoto Mbah Kakung Nggih. kowe putune ne ya aku tanggane engko nek ana wong jajan tak celuki ya ndak kok nyuwun Dek Mbah ya mbok tuku Cahayu aku ngenteni marang meka ing sentakan pawartane tangi sing tias enteni padang rembulan eneng tawang lintang ya yo Aku ngenteni
awake. Monggo dibuka. Yen ing tawangan lintang cahayu sautan Nduk Put bantunan Pak Arjoto. Kagem Pak Ariyanto, kagem Mbah Kagem Basis, keluarga kagem Pak Gilkan Bangun Tresno monggo. Joko katakan Mbah Kong Bayoto Taman Baru mangga mangga Nanging
Wong ayu. Halo Mas. Mangga. Ulo sama sing ngersakne kapilit ngakale Pak De sing ganteng malah ya. Heeh. Aku Nyapa? arep kenalan wis rasah apa-apa. Ya. Kowe berkah kanggo kabeh ngene. Oh ngono ya Mas. Sing ngertos gur siji pokoke asmane nyanipun Bojone. Pak Yadi. Apa ya? Pak Yadi ya. De sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ya ndak lebake ndak. Ulo sama Hei hei hei. Matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun. Mong sliramu ya, Bud. Lali janjine Mas. Oh, lali janji. Ganti toh. Ya, golek aman ya. Mong sliramu. Sliramu lah yo kelingan
bakal lali. Aku ora bakal lali. Aku ra bakal lali. Aku ra bakal lali. Mau rak Pak Dik ngendika saben bengi nyawang Bagong. Om kayak brutu Loh, mboten Pak niki kula pun mapan lho. peh wong tuwa diapusi. malah mending brutu Pak brutu diwalik toh coba brutu walik nemput lah wadalah Apa Mas? lubang buaya Monggo. Lubang buaya. Yen memacang amung karo jantung ae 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 wato Oh, yo anu Mas, maklum. piye 70 tahun ra duwe bojo. dadi Aku sithik. sing aku apaan lemes ya ngono kok Masa kembang wae weton gunung Hei!
eling aku kepiye to malah meneng ae. Malah mundur-mundur iki Rombonganmu Put. kene sing umure 70 kene. Heh? Nek rombonganmu kene umure sing 70. Oh, kene iki cah nom kabeh perawan kabeh ngene lho, Pak. Penyanyi nggo rimasan iki reneng banyu milih, Pak. Sorry. Oke, gawane Paling ya. tuwek dhewe iki yo iki MC-ne. Ning ra kena pateni lho ya. Tuwa direp-urip. Pacitan. Gandrung Pak, gandrung. Terus. Put, Halo. casna Pak Dendut Ya, kesane kesane. ngunduh sik iya lah. Percaya ora, nek wong tuwek rada kasar sithik wis patuk. Mulane ditendang. Masa ditendang, Cak? Ya Allah. Rasane apa kuwi? Kan ngunjuk sik, Aduh. ngunjuk Makane sik. balaku kae sithik akeh ya tak kon kawin ya ora gelem. Sinten? Pak Haji. Pak Haji. Ora gelem ngono jare. Engko nek ditendang. Oh iya. Kersane mboten matuk. Nggih. Ampun es terus nggih. Umumnya pira Put nak ning Campur Sari sak ngene iki? 50.000, Pak. Iya. Ora apa-apa kok bayaran tenang ae. Kae Pak Haji jek kali. Kula dalam mriki nggih Pak, gendut nggih mangke wang suling nggih. Ning Madura 5.000, ning Campur Sari 50.000 ya, Mas. Enak. Enggak. Yo. Panas Majan ndrungget. Udian Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngesok-ngesok, aja mepet-mepet. penak ngesuk karo cah nom. Iya, iya. Enak karo cah nom. Dah. Ayo bae entuke wong tuwek ae nek wong nom. Reyokan lho. Reokan beda. Panas. Kowe kancaku ya, Jan. Drungdet. Udian. Drungdet nane. Mangga Pak. Awas. Reok pertama, reok kedua, reok ketiga ya. Sompet, kandang kempul, ketipo ngesuling, konang loro cacahe, salom. Yuk. Ngapa Put? Ada yang menusuk, Mas. Ora ra. Panjang ya umur ra kena disilaki ya, Put. Iya 70 Ya, tahun omongi. ra duwe bojo yang Nek ngene rada iki. nemen-nemen watuke. Put. Pak Pujo ya, Put. Pak Pujo ya pengen derek reokan. Apane umure 70 umurmu jek pira wis menggah-menggah. Swidak. Pak Pujo arep derek ngreok. Ya, tak didudut nah Mas Jan ya. Panas. Angga, Pak, angga, Pak. Aling-aling. Reok senior. Kabeh gunung. Angga Pak, angga. Monggo lho Pak. Monggo Pak Ah, Pujo. Monggo. Awas. Pak Pujo. Ayo. Monggo. Dangdung dang dung dang dangdung dang dung lo. Pripun Pak? Napa mboten remen kalih lagune? Gantos lagu mboten napa-napa. Yo, wis gemeteri Majan. Wis gemeter Bisa jan. Umure ya? piro nek gemeter iki? Maksudnya kita 70 cek ngeyel lho. Gemeter badhe beksan reok nggih.
Nadyan wadon sarwi Paling ngulon apa setia nek lakon ngono aja ngono minum maning banyu bende monggo Pak Puja iki langsung dipun garap caping gunung. Nggih. monggo Mas Pak Haji. Gonggomina Mas Jajan ya. Lolo. Kesanipun Pak Puja mungkin derek berkait beksan. zaman berjuang Monggo Pak. Nur kelingan anak lanang Tak opek ya saiki ono nganti jarinis menang wis menang ngaturut man sing enek warna sari Enek ning Warnasari ya bener. neng gunung tak cadongi sego yen mendung asili ape gunung wis tuwa wasane ambekane Napa ngujuk melih Pak? Ngujuk melih riyen. Mimiin no Mas. suarane nyelot entek Nggih. Engko pas lagu entek aku wae entek. Iya. Sak lagu. syukur bisa nyawang gunung Ae ya. Lo ya. Lo. Lalu minum kas tunggu ya. Aduh ganti. Monggo Mbak Yu. Mbak nih Mas Ayu. Yo. Ayo joget tuh. Monggo Pak. Ibu monggo joget. Sesalep sedeng. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawang manggung. Nganti lingsir sengengene. Ono kene Ono kene aku nunggu
kancane kowe nek Lelakatmu lakatmu kata curigane atiku sudono kowe lunga karo wong lanang ayo lewat mas. atur nuwun Sembah nuwun Pak Dendut. Lagu Liwung pisungsung kagem Pak Puja. Monggo Pak Puja. Ayo yo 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 yo. Kalih sibu monggo Bu. Dok, kok dilemeneh juga ana lonceng campur sari baru. Apa itu mas? Kumala campur sari. Masya Allah Pak. Pimpinannya ya Pak Pujo kalih Ibu. Sabtu pendino
sembah nuwun Pak Pujo kalian Ibu. Ibu. Nggih.